Ronten kereta saking jurusan Surabaya tumuju wonten ing stasiun Lempuyangan sekedhap malih sampun dumugi wonten ing Kecamatan Nglipar. Monggo, awas hati-hati nek gajar. Apane? Napane, Mas? Nek gajar. Apane? Apane? Aku mau krungu makluk ngono kok. Napa lho? Bolpan kok gak gajar makluk. Wo tutup gelas nglengkap kowe makluk. Wis tak simpan rapat-rapat. Aja dikempit ndak dadi tape. Rupane dalange cengelmu kuwi. Kowe mau arep nggarapi aku apa arep ngece aku apa? Tuku keramik. Ya perlu ya, Pak. Ya. Nggih, ya. Alhamdulillah. Aku iso nglepa wis alhamdulillah banget. Ya. Perbungaan. Ya. Iki mau ana request saka sapa? Pak Sinten. Yo. Dap. Dijabut kowe oyate kowe. Ora ngene wae iso kok ya. Wedok kok oyote dawa. Tegese kabel power bank-e cendrek wae lho sampean kowe. Duh. Nek wong wedok kan kene nganggo HP iki gur simpel ora dadi kene HP mburine power bank ngene. Ono aja mikir sing ora ono. Nggih saking Pak Sutaryadi SH Tangerang kali Pak Jen Kalimantan Timur. Pak Sabun. Kait anu udu Jen. Lah apa? Z. Zen ya kuwi Z ki Ya beda. Bedane apa? Bedane ora tak tulis ning atiku. Apa aku tak tulis? Ora. Iki sing sepuh-sepuh nyuwun ngapunten panjenengan ngunjuk wedang kewala ampun iri. Terutama kagem Butarni panjenengan menika nggih nate ngraosaken kados kula. Adek sama nalika karo iya. Apike reoni wae yo. Iya. Yo, DPPT. Wiwitane. Napa, Pak? Wis saiki ganti meneh. Monggo, Mas. Anderek sang pake. Ngapura suaraku rada blero mergo ya mbuh iki ning apane, Grogi. Ora grogi, nek aku ki dasare wonge ra ndisin tur ora tau grogi. Grogi. Lak ya ngono. Lak ngono. Apane? Apane apa ora? Bagus. Sapa sing bagus? Makasih lho, Mas Wiki. Pak Sulis. Tak kira arep Mas Wiki ngono. Mboten. Iya. Oh, Mas Wiki njur gedhe-gedhe kok. Kuwi gedhe-gedhe ngetes gulune isih ora. Oh. Dapat salam dari Mbak Niken. Mas Wiki gemes sih gitu. Ya. Beda kae. Kae pinter basa Inggris. Nek kowe pinter basa saru-saru. Kangola budaya. Ya Mas Ketut. Sowan menyang kutha gedhe Bendera terus yung selendang biru
selendang biru. Tekan ngendi-ngendi. Aku bensinku isih turah-turah, dadi iso tekan ndi. Iso tekan atimu barang. Allah. Selendang kuning kang saking oke. Tak jupuk darahmu meneh. Ora joke bolong dinyak, wis diganti ya dinyak. Serba salah. Ya kuwi lak wong julid ki ngono kuwi. Lah iya. Karena terlambat. Kene wis gelem sikatan. Ngurung. Piye to? Suara kurang permono. Oh wis kok ya. Ya. Suara kurang permono ning wasis ngurung. Ngrung marang bendara Surrender. Tiah Sulestyo pijer ngincangake alis. Ya. Ana wayangan ku malah ndelok TV. Iki ndi masagina ora gek enteng-entengan. Parane ngomahku malah ndelok TV. Lah apa iki wayangan? Bladek kaya Jenenge kesupen kok ya. Lah nggih, wajar kok ya. Lah ora dikandhane iki aku ki cah. Ya entekno. Terus tresno sesidemah. Senengane kok nglici. Lamun wis katon esmu pamriye. Kuwi kepiye ta kuwi kok ya tekan ngendi-ngendi. Bagong blarah. Iya. Luwih becik Patera bisa.
Ki engko anu wae. Langgam tok wae aja dindangdute. Kimpul man leren ndak ngecang-ngece wae ngono. Enggak. Gurune Mega Mesa Urip ana Lala. gede kami tak tukake Ya. Betul. Belah. Apa-apa wae setia sesih Iki mau uga ana pamundutan saka Pak Sumono asli Ngrisubha mau ke ngersake Sriyuning. Ya. nggih gentosan nggih Mas Hah? gentosan Iku sing dikersake kono. Ya nek karepmu arep tantemu kuwi ya ora apa-apa. ya tante Tante niken. Ya. ayo teh sepati guys Kuwi ora mahal-mahal banget kok. Gunung Kidul ya tarife kira-kira ya. Tuh 50. Iya, ya awakmu lungguh. nggih Nggih nunggu toh. supporti aku ora Oh. keteke dimainke ora Ya aja ketheke, nek karo tantene ki aja ketheke. Bedas. Bro Bedas ku ya munyuk kuwi. Iya. Pacing loncat. sugeng oh ngaten oh nggih monggo Bapak Ya. Nadyan ya waliken anu pelok patrete slendro. Iya. Iya. Sriune nggih niku nggih. nggih Pak Nggih, mangga. Mangken mboten riyin. Nggih, menika Pak Sumono nggih. yo nderek pitepangan Pak sinten menika Pak sinten? Kula Suparmin. Pak Suparmin nggih Saking Pucung niku nggih. saking Pucung Candirjo. oh Nuwun nggih nggih. Caket. saking semen nggih Na mawon na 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 na. Na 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 na. Nggih niki nggih. Oh, cek mangga. Pun witi. Putri kang sup yang warni Nggih kalih piyai sepuh kudu sabar telaten nggih Pak nggih Ya, nggih. Pengen ngore-ore budaya. nang mustika tuban niki mboten seret niki cengkok Bu Nggih, cengkoke iki saben cengkoke ngeten niku anu tuh beda-beda. Ya. putri kanjeng sira lawe dedek putra apa kae dedek putra apa tuk prangkung mujana karo Monggo nyambung Bu, monggo nyambung. pripun Nyambung. kula nggih astane kok nyepengi kabel mawon lho Nika oyot nggih, Bapak. bebela wiratmaya
suwe tanwo rong sri huning gugur mongko musti kandeng tuban. Matur suwun Pak Suparme. Ingkang menika langgam. Oh sekalian langgamipun. Oh nggih. Sareng-sareng mawon. Oh sareng-sareng. Langgam. Nggih. monggo kasumeken rencang-rencang Sukoneda Sri Huning Mustika Tuban.
catetan tak. Kudu ya. Ora apa-apa kan masuk. Iki aja ganggu tante karo Pak D to. Nggih, monggo mriku gek kula tak mboten. Monggo, Pak. Katresnane Wirat Boyo. Senadyan wekasaniro leno alakon negoro. Nggih, matur suwun Pak Suparmin sampun nggih. Nggih, sami nggih. Nggih. Gajing loncatan terus dinteni Pak Kus. Wah, injih Pak Kus ndak kula diutang kalian jenengan. Ndi piyantune? Podang kuning. Gantenetan. Nanti Pak Kus. Cocok boten para sederek menawa podang kuning. Menika wonten pamundutan bajing loncat. Ya. Ayo Mas Kimpul di apa jenenge bajing loncate di Delanturan apa jenenge? Iya. Aku ndak diutang karo Pak Kus truk ora kepenak. Ya. Ndak aku ora digawake bebek nek Pak Kus ning nggon aku. Ya ora apa-apa. Sapa sing arep anu? Manut Pak Kus sing arep dipilih sapa? Makane Pak Kus ki piyantune ki nadyan to kepiye wae ya. Tetep nek Waranggana sing dek piyambake ngersake lagu ya. Milih Warangganane. Ndi Pak Kus ki? Sing dipilih Mbak Niken. Mbak Niken. Mohon nggih, Mbak Niken payu tante. Ayo tante ngadeg pula. Sampean payu tante. Ayo. Tante nyanyi lagi ya. Iya. Sawerane wis tak krungu. Pak Kos, pundi Pak Kos? Iki lho sawerane titen. Pak Kos aku kangen. Nggih, mungkin kula kirimi nomor rekening kula. Engko garek tok kirim genti to. Garek tok kirim genti to. Iya. Dadi via online wae lho. Online. Telegram. Bisnis online. Lah iya. Yo Mas Kimpul, asu manggaken. Mangga. Aduh
Menika Pak Kus sampun lunas nggih utang kula. Iya. Ya diwalik slendra. Iya. Gong. Posisimu sing bener. Siap. Arep sawan Bapak. Genah. Aku tak nang mburi dhewe ngene. Ya. Nggih matur sembah nuwun sedaya. Sampun kula pinangkani mbok bilih wonten setunggal kalih tiga ingkang dereng saged kula pinangkani. Kula nyuwun pangapunten. Ya. Sanewis dalem saged kula pinangkani. Kripik gedang kripik tela apa padha-padha le gorengan kuwi iki parian sithik edang padha le rata matur sembah nuwun nyun pangapunten kathah lepat atur kula salam budaya tuncung ratepan Biar langeneng galang jiwan aglar pandan moncar tinon dari kekonang suram sorote tanpa padang Arjuna wonten timbalan Koko Prabu. Iki awake dhewe wis tekan utawa wis prateng ana ing tapel wates negara Inggiri Bajra. Inggih. Ngerti ya, kae arane Gunung Setyaka. Inggih Koko Prabu. Kae lho.
sawangen ana ing dhuwur gunung kae ana senjata sing pendak-pendak ana sapa wae mesti barang kae bakal muni. Inggih menika menapa Prabu? Kae tambur Yayi. Ha? Tambur. Aja ngawur kowe. Bagong aja edan nak keplak ndasmu. Kowe nak unyel-unyel. Pak krunguku L kaya. Kae tambur. Inggih, ngerti ya? Tambur kae dumadi saka kulite Prabu Briyadrata nalika semono. Sing dipateni karo Jara Sandha. Tumuli kulite Prabu Briyadrata didadekke tambur karo si Jara Sandha. Saben pendak-pendak ana sapa wae sing mlebu tambur kae mesti muni. Wah. Kejem timen Jara Sandha ora patut urip. Marata gage digelak lakune Yayi. Jara Sandha nang dipateni. Kenging menapa Prabu Briyadrata sokmanipun utawi lulangipun saged dados tambur. Mengko tak critani mergo dawa critane. Weh, dawa critane. Lajeng sak menika Jawa pengangkah kula ing sak mangke gangsaran bres. Iki senengamu ya ngono. Nganyepke ati ora. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Tergenjang alis risang nawe kandrung. Kyai Arjuna inggih wonten timbalan. Supaya ora ana apa-apa sing tumanduk karo awake dhewe tambur kae panan inggih. Yen to tambur kae wis pecah sukmane Prabu Briyadrata bakal bisa munggah ning kasuwargan. Inggih Koko Prabu ngestaken dawuh mangkat to Yayi. Inggih Koko Prabu nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu. Gonjeng langit kelap-kelap katon legenjang alis risang maweh gandrung sebaran kadro kermoyak mayek saking jas balewur Koko Prabu piye bidoring jemparing wonten ludiranipun lah wis yaya teges kuwi Prabu Briyadrata sukmane wis mandinga ning alam kasuwargan inggih lan tambur kae wis pecah ayo ndang digelak lakune mlebu sartane lumarap tumuju negara Giribajra monggo Koko Prabu kawula dherekaken Koko Prabu. Ridu mawara mangawara-warahan kengarane ngajuret gong makuru gongso tetekaya butuh Allah Koko Prabu kok
mandheg wonten ing mriki. Pun Kakang lali Yayi. Lho. Pun Kakang lali matur sababipun awake dhewe yen arep lumarep arep mlebu ning negara Giribajra aja kanthi wujud Natandrawati lan Yayi aja kanthi wujud Satring Madukara lan Werkudara aja nganggo wujud Werkudara. Jura aku kudu kepiye? Ganti jeneng lan salin Brahmana. Salin busana pendhita nggih kok Prabu. Paduka badhe ngagem peparap sinten? Aku bakal nganggo peparap Resi Padmanaba nggih kula badhe mawi peparap Resi Suparta. Wah, aku arep nganggo jeneng Resi Balawa. Ya wis, nek cetha kaya mangkono mengko ora bakal ana sing cubriya Yayi. Inggih kok Prabu.